pohon kok cengun. Belum sih. Lagi merenungkan keadaan. Lah apa direnungno? Apa? Ini iki. Waya panen dia rasane panen. Burung jodoh. Lah apa malah bahas jodoh? Lagi ngomong panenan. Malah bahas jodoh. Maksudku kuwi ora bahas jodoh ngono, mesti kon gurung wayahe panen. Oh alah, lah ya ngomong ngomong sing jelas tok. Lah iya. Oh ya kurang jelas. Lagi lapo lek kok meneng-menengan. Lagi menentukan keadaan. Walah, yo wis. Oke. Kita ngali ya, gak menahi hawa itu. Aku tak layangan sih yo mbak arek. Ya jangan tekan-tekan. Ya ya, wis tak njupuk layangan sih. Jangan. Ayo ayo ayo. Atek wis ngumpul lho. Oh, itu ngumpul tak bisa. Enak nih. Bisa. Jul. Ayo ayo. Duh, anjing iki balik nang kono lho. Ayo. Ayo nih. Ayo balik, ayo ayo. Ayo. Ayo wis.